Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan ing mata pelajaran Basa Jawa. Halo murid-murid kelas 8 SMP Negeri 1 Karangtengah. Bu Norma makili saka MGMP Basa Jawa bakal ngancani murid-murid kelas 8 kanggo sinau Basa Jawa. Nah, kanggo semester iki, bocah-bocah kelas 8 bakal sinau ngenani apa kuwi legenda? Legenda ya iku dongeng utawa cerita rakyat kang nyaritakake asal-usul dumadining papan panggonan. Dadi asal muasal ana papan panggonan iku mesti ana sejarahe utawa mesti ana ceritane nganti dijenengake papan iku. Kuwi sing diarani legenda. Murid-murid yen pengen mangerteni naskah cerita legenda kaya ngene carane. Ing pungkasan cerita bakal ana ukara utawa kalimat sok rejane jaman papan iki dak jenengi titik utawa mesti bakal ana cerita ngenani paraga kang jenengi sawijining panggonan. Sakliyane iku, legenda minangka salah siji jenis cerita rakyat duweni titikan tetenger utawa ciri-ciri. Antarane siji, anonim, yaiku ora dimangerteni sapa wong kang sepisan ngarang cerita. Iki jalaran cerita rakyat kuwi sumbere ora cetha. Loro, lesan, yaiku dituturake kanthi turun tumurun utawa dari mulut ke mulut. Telu, statis, yaiku ana owah-owahan kang beda saka asline jalaran ora tinulis. Papat, fiktif, ceritane mung khayalan. 5, minangka sejarah kolektif, maksude dipercaya dening masyarakat sawijining panggonan. Nah, sakbubare ngerti titikane cerita legenda, para siswa kudu ngerti apa wae unsur-unsur intrinsik utawa bebagalane cerita legenda. Unsur intrinsik cerita legenda antarane yaiku siji, tema, loro, alur utawa plot, telu, latar utawa setting, papat, tokoh utawa paraga lan watak, 5, amanat, pesen moral utawa pitutur luhur. Saiki Bu Norma bahas siji-siji ya, disemak lan ditulis sing penting utawa sing wigati ning buku tulismu dhewe-dhewe. Unsur intrinsik sing sepisan yaiku tema. Tema kuwi underane cerita utawa ide pokok cerita. Bu Norma paringi tulodo, murid-murid ngerti to cerita Malin Kundang? Ya, tema cerita Malin Kundang yaiku ngenani kadurakan utawa kedurhakaan anak marang wong tuwa. Unsur intrinsik sak banjure yaiku alur utawa plot. Alur utawa plot kuwi tata lumakuning cerita. Jenise alur kuwi ana telu, antarane siji, alur maju, yaiku ceritane urut saka wiwitan utawa awal nganti pungkasan utawa akhir. Loro, alur mundur, yaiku ceritane diwiwiti saka pungkasane cerita banjur mundur ing wiwitan cerita. Telu, alur campuran utawa gabungan antarane alur maju lan alur mundur. Cara gampange, yen ana cerita ngenani pendidikanmu sing wis kok lakoni, yen alur maju kuwi critakake saka PAUD, TK, SD, SMP. Dadi urut. Dene alur mundur kuwi critakake saka awakmu SMP, SD, TK, nembe PAUD. Dene alur campuran kuwi koe diceritakake saka SMP, SD, PAUD, nembe TK. Unsur intrinsik kaping 3 yaiku latar utawa setting. Apa kuwi latar utawa setting? Latar utawa setting yaiku gegambaran suasana, wektu lan panggonan dumadining cerita. Latar utawa setting kuwi ana telu.
Siji, latar panggonan kayata alas, kamar, omah, desa, kali, gunung lan liya-liyane. Cetane latare nduduhake papan panggonan. Loro, latar wektu kayata esuk, awan, sore, bengi, dina, sasi, taun. Bisa uga wektu bar nglakoni A utawa sadurunge nglakoni B. Latar wektu iku nduduhake wayah kapan wae kang ana ing sajroning crita. Telu, latar kahanan utawa swasana kayata prihatin amarga sarwa kurang, medeni, nyenengake, akeh lelara, paceklik dawa, rame lan liya-liyane. Unsur intrinsik sakbanjure yaiku paraga utawa tokoh lan watak. Jinise paraga kuwi ana telu. Sing sepisan paraga protagonis, sing nomor loro paraga antagonis, lan nomor telu paraga tritagonis. Sing sepisan paraga protagonis yaiku paraga kang watake becik. Watak becik iku sing kepriye? Iki kudu digoleki sisan. Wong bisa diarani duweni watak kang becik amarga contone seneng nolongi wong liya, jujur, gelem males budine wong, sabar, nrimo, wicaksana lan liya-liyane. Jinis paraga kapindho yaiku antagonis. Paraga kang watake ala. Watak ala kuwi sing kepriye? Yen paraga kuwi duweni watak kayata seneng ngapusi, nesunan, cilik aten, ora gelem srawung karo wong liya, seneng ngomongake eleke wong liya, kerep ngomong elek, blenjani janji lan liya-liyane. Dene paraga tritagonis yaiku paraga panengah. Gampange paraga tritagonis kuwi sing lerem antarane paraga protagonis lan antagonis yen ana perkara utawa masalah. Nah, unsur intrinsik sing pungkasan yaiku amanat utawa pesen moral utawa pitutur luhur utawa piwulang, yaiku ajaran moral utawa pitutur luhur kang bakal dijlentrehake pengarang marang wong kang maca. Yen Bu Norma bisa ngendika, pesen moral iki ora adoh saka tema, arep padha. Maksude ngene, yen cerita Malin Kundang mau nyeritakake ngenani anak sing durhaka marang wong tuwa, saka cerita kuwi awake dhewe bisa entuk kawruh pelajaran, yaiku dadi anak kuwi kudu bekti marang wong tuwa. Nah, gampang ta? Ya, wis akeh banget sing Bu Norma andharake. Muga-muga para siswa saiki luwih mangerteni apa kuwi cerita legenda ya. Arep piye-piye cerita mau dadi salah siji budaya lesan adiluhung kang kudu tetep dimangerteni dening para siswa minangka para muda panerusing bangsa. Nggih, tetep sinau ya Cah. Mau karo nyatet to? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.